bergembira semua. Janganlah sampai saudara-saudara rasa kecewa. Marilah kita menjaga kesenian kita, kesenian topeng irang untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira semua. Janganlah sampai saudara rasa kecewa. Marilah kita jaga bersama kesenian kita, kesenian topeng Mudo Jaya selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke berjejer pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Ada pada gerak. Pitung sasi lawase ngono kuwi mung sliramu wong ayu kang dadi ati. Rina wangi mung tansah impi jroning ati, kangenku setengah mati. Jeneng kula ya Mas ya mbok aja lali, ngelingono rikala jaman semono. Sliramu janji aku setia ngenteni, lahir batin tresnaku terus sing ati. Kangen ngene rasane, rindu wong ayu kowe tak tunggu. Kangen wong kangen apa-apa tambane, rindu tambane kudu ketemu. Apa muda nandang kasmaran, balong janur uang bagus tanti-anti. Mosa janji wong kang ngendang ento jambi. Tong sasi wong sliramu wong ayu kakati. Rina wangi mokan sakayim-impi jroning ati, kangenku setengah mati. Ada pada gerak. Atur para kanca, atur pambagya dumateng para rawuh sadaya. Matur nuwun saterawanya ing pakempalan dalu punika. Mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Para putra atur
catur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya dana bahu pikir lan tenaga sarta bature jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa karasa paring anugraha kita sesuwun dumateng pangeran saketana tapi kewajiban darah dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur suwun saged ing rawuhnya wonten ing keramaian punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa karsa paring widodha atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya bondo bau pikir lan tenaga sarta metu kan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa karsa paring widodha sesuwun dumateng pangeran saged nandhake kewajiban darah dawuh Gusti Pangeran ingkang kasaden dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran ada depan gerak atur sugeng dumateng kang samya dateng amriksani badan kula wujud teman malang-malang ampun ngatos samya jingklek mangke munda masangarak atur kula dumateng kang samya mriksa ageng alit kakung putri sapa muda sedaya yen wonten lapan kawula nyuwun kunging pangarsa kula niki lare dusun kali dereng saged totolan udan negara sanyata saged pun lunga sapa ngupatos pa upajiwa milanipun sedaya kang samya mriksa sampun ngantos sami kala Allah mereka ulah najan kula rupa Allah nanging ngetase kanca nira nadyan Allah rupa kula amatene nanging ngetase golongane santri sayakti sawek sami anglampahi kesenian warna-warni milanipun sadaya kang samya mriksa sampun ngantos sami kala Allah mereka ulah nadyan kula rupa nanging ngetase kanca nira najan Allah rupa kula ameteni angin ketase golongane
bekti sawang sami yang terbaik kesenian warna-warni milanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami ngolo mereka ulo najan kula rupa nanging tasih kanca ira Dimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu sing tak tresnane di DM diwe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu ini aku nanya hatiku miles curiga rasane apa wes ana gantine aku isih sayang rasaku ora bisa ilang takana tresnaku kaya dene aku kan joko tresnamu kasrake mring pangeran yen mesti cocok ora bakal kurang salah Dimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Dimas kanta tresnane di DM diwe aku ora balasi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu iki pemuda sing rupane Allah ojo ngolah awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meramaikan pada malam syawalan ini bila kula niki saged dugi mriki
seperti timali kalian panitia mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegas sarta bisa aman ayo para kanca pada suka-suka supaya gembira kanca-kancane pemuda najan rupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa entuk karomatan mila para rawuh kakung saha putri sandi rupa kula amateni najan rupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa entuk karomatan kados sampun cekap lagu-lagu kula bila wonten lapak nyuwun aku nyaya pangarsama ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab aku iki perayaan gede ayo padha surah ore kabeh kancaku yen pinuju lagu kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesungaran kudu sing aturan munda kaya kewan mengerebutan pangan aja padha kela aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane Allah ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda nyoling kawula dateng para beksana sami nyacat mangke damasia kada sampe cekap lagu-lagu kula pamanawi lapan nyuwun pangan sama nang pinggire bengawan tansah setya ngenteni siraya eling-eling zamane semono wis dong kapitung ketika ning pinggire bengawan waya sore Wasta satya ing janji yang suci ing larat terus nyati senajan isilan pesi kita sadar menglampai neng pinggire bengawan waya sore tansaya kelingan kawan-kawan kesemu ayu kabesan hatiku
pencake. Nasi. Kembang ala kembang cara di buah-buah. Kembang cara di buah-buah. Ojo cara yang cara mengkona kubah. Ojo cara yang cara mengkona kubah. Kembang kembang jero disundui. Kembang ala kembang jero disundui. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wenehi. Ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wenehi. Sampun cakap lagu-lagu kula, kata sampun cakap lagu-lagu kula. Mbok menawi lepat nyuwun kok ing pangasama. Mbok menawi lepat nyuwun kok ing pangasama. Yo. Ayo lebokke wae, wis lagi. Sing plastike lagu lebokke wae lek demi yo. Alah, Ali Biding. Pawan iki meng Ali Biding. Ora main-main ki, Wan. Bodegane oke, Wan. Warunge dibuka pyak ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul nyambut tenan wetang rondene. Potong remang-remang manis-manis melayani. Sentir lenga potro sing dipikir kok ora rumangsa. Nyamplak kanan wetang rondene. Paramang-ramang manis-manis palayane. Santarang potro bisa ngeser ora bisa nggawa. Iki
warung dibuka ditata sendok jangkire panas kebol-kebol nyamplak kanan wetang rotene manis-manis pelayane seneng apa tak Songgowo asemane pakule kawe bingung hatiku lirikane cuacu jalari aku iki piye santerang potro sing dipikir ora rumangsa ditata sendok jangkire panas kabul-kabul ngeblang tenan wedang rotene ramang-ramang manis-manis palayane seneng apa terus sing dipikir ora rumangsa esemane bakule kawe hatiku lirikane duaku rayu yang awakku iki piye seneng apa terus sing dipikir ora rumangsa warung dibuka ditata sendok jangkire panas kebol-kebol nyamplak kanan wetang rotene remang-remang manis-manis pelayane seneng apa tak pikir ora iso semane pakule awet